Kesenengane wong Jawa niku lho nggih, kesenengane wong Jawa niku tidak ditolak. Maka ketika Rasulullah masih ada di Makkah dan Rasulullah nerima perintah salate Rasulullah pada tahun 12 Numinan Nubuwah tenggene Mekah niki menghadap Ka'bah, kiblate Ka'bah. Tapi ketika Rasulullah hijrah tenggene Madinah, dan Madinah niki sing kathah wong Yahudi kali wong Nasrani, Rasulullah ketika sholat di Masjid Qiblatain, pas sholat duhur, ada ayat turun Rasulullah kiblate disuruh menghadap Baitul Maqdis. Krana napa? Ngerukun orang-orang Yahudi dan yang Nasrani yang ada di Madinah. Niki jenengi ketika berdakwah menghormati budaya lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Nabi Mustafa bina syafina qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa alihi wa ashabihi anbiya wal mursalin wa syuhada sholihin wa lamal amilin malaikatil muqarrabin sadatis sufiyatil muhaqqiqin salafis sholihin masyaikhil mutasyawihin aimatil mustahidin jami'in abaina umatin sadana kitabina masyaikh mu'alimina wa asatidana mu'assistin Islam di daerah mereka masyaikh di daerah mereka ulama di daerah mereka mu'assis jami'ah nahdlatul ulama bahasil al-haq ba'isi jami'in lahumul fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faslun fi bayani tamassuki ahli Jawa. Ing dalem mertelakake cecekelane ahli tanah Jawa bimadzhabi ahli sunnah wal jamaah kelawan madhab ahli sunnah wal jamaah. Pasal ini menerangkan bahwa kedatangan Islam di Indonesia ini Islam ahli sunnah wal jamaah. Apa yang dilakukan oleh orang Islam Jawa semenjak hadir di Jawa, amaliyah itikad sedoyo ahli sunnah wal jamaah. Wa bayani ibtidai dhuhuril bid'ah lan mertelake kawitane pertelane pira-pira bid'ah. Dan pasal ini nanti akan menerangkan awal muasal, awal timbulnya golongan Wahabi, awal timbulnya golongan Syiah yang masuk di Indonesia. Nah, FPI nembe, HTI nembe, sing rada awal niku Syiah kali Wahabi. Wanti sarihalan gumelare dhuhuril bidah fi ardi Jawa ing dalem tanah Jawa. Wa bayani anwa'il mubtadi'ina lan mertelake macemi golongane ahli bid'ah. Golongan-golongan yang amaliyahnya bid'ah sayyi'ah yang bertentangan dengan agama.
fi hadza zaman ing dalem iki zaman. Mestine mengki tutuke niki terus perlu ditambah FPI niku napa, ketidaksamaannya dengan kita ini masalah apa, kenapa kiai-kiai dan Nahdlatul Ulama menolak. HTI niki mangke pendirine sinten, ajarane HTI niki apa, bahayanya HTI ini di mana, kenapa kiai-kiai Nahdlatul Ulama menolak HTI. Mangke ten wingke. Untuk pertama mangke Wahabi kali Syiah. Kot kana teman-teman ono sapa muslimul aktori pira-pira wong islami perjajahan al jawiyah kang bangsa Jawa bil azmani ing dalem pira-pira zaman asalipati kang wis kliwat al kholiyati tegese kang wis kliwat iku muttafiqil arai sepakat wicarane wal madhabi lan madhabi muttahidil maqadhi kang tunggal pengalapane wal masrofi lan nggon nginumi. Fakulluhum mongko utawi sekabehane muslimul aktor fil fiqhi ing dalem masalah fikih iku alal madhabi netepi ngatasi madhab an-nafisi kang edi madhabil imam rupane madhabi Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i wa fi usuluddin lan ing dalem masalah usuluddin ala madhabil Imam Abil Hasan Al-Asy'ari ing atase madhabi Imam Abil Hasan Asy'ari wa fi tasawuf lan ing dalem tasawuf ala madhabil Imam Ghazali ing atase madhabi Imam Ghazali wal Imam Abil Hasan As-Sadili lan Imam Abil Hasan As-Sadili radhiyallahu anhum ajma'in. Summa innahu nuli setune kelakuan iku hadasa anyar teko fi ami alfin ing dalem taun 1000 wa salasimiatin lan taun 300 wa salasina lan taun 30 apa ahzabun pira-pira pantan mutanawiatun kang macem-macem wa araun lan pira-pira wicara mutadabiatun kang tolak-tolakan wa aqwalun lan pira-pira pengucap mutadharibatun kang benturan wa rijalun lan pira-pira ulama mutajadibatun kang tarik-tarikan. Paminhu mongko iku setengah saking ahzab salafiyun utawi golongan salafiyun ko imuna kang padha jumenengi alama ing atase perkara alaihi kang iku netepi ing atase ma aslafuhum utawi pira-pira wong dingine salafiyun minat tamaddu saking netepi madhab bil madhabi kelawan madhab al muayyani kang tertamtu wa tamasukilan cecekelan bil kutubi kelawan pira-pira kitab al mutabarati kang mutabaroh al mutadawilah kang lung-lungan kang sambung menyambung wa mahabbatu ahlil baiti lan demen ahlu baiti Rasulillah wal auliya lan demen para wali was sholihin lan demen para sholihin wa tabaruki lan ngalap barokah bihim kelawan auliya sholihin ahyaan halih tingkah urip wa amwatan lan tingkah mati wa ziyaratil qabri lan ziarah kubur wa talqinil mayyiti lan nalkin mayit wa sedaqati lan sedaqah anhu saking mayit wa tiqati syafaati lan iktiqat wujude syafaat wa nafi du'a lan manfaate donga wa tawassul lan tawassul wa ghairi dzalika lan liyane kabeh. Ngeten para kiai, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Niki Mbah Hasim anggenipun nerangaken madhab ahli sunnah wal jamaah, piyambake ngaturaken sejarah
Islam datang di tanah Jawa, menurut catatan sejarah, ada yang mengatakan abad ke-7 sudah masuk. Buktinya ada prasasti-prasasti seperti Fatimah bin Maimun di Gresik, itu kan sebelum Wali Songo. Ada yang mengatakan abad ke-9. Tapi untuk Wali Songo, para wali-wali yang terorganisir dan masif niki semenjak abad ke-12. Jadi para wali songo niku mulai dakwah di tanah Indonesia, di tanah Jawa dan Indonesia, yang akhirnya mereka mengorganisir diri dengan nama Wali Songo. Karena kalau meninggal satu kan mengangkat lagi seorang wali, sehingga jumlah kepalanya ulama di Jawa niku tetap 9. Niki mulai abad ke-12. Periode Wali Songo niki tahun 1200 ngantos 1600. Tahun 1600 datang penjajah dari Eropa untuk Indonesia. Niki sing nguasai Londo. Milo Londo berkuasa di Indonesia 350 tahun, berarti sekitar tahun 1600 sampai 1942. Setelahnya itu Jepang 3,5 tahun, terus tahun 45 Indonesia merdeka. Lah, para wali songo yang datang ke Indonesia, alhamdulillah, nek ngarani Mbah Yai Marzuki Mustamar, wong Jawa, wong Indonesia niki bejo. Nek ngarani Pak Said Akil, anugerah bagi orang Indonesia dan Jawa. Kenapa? Karena dai-dai yang datang ke Indonesia niki benar-benar orang yang alim dan ahli riyadhah. Masalahnya di Indonesia kan, di Jawa khususnya niku kan terkenal wingit. Zaman biyen enten kerajaan Semar, enten sak pinunggalane mila didisiki kali Syekh Subakir. Karena tidak ada yang kuat, Syekh Subakir datang ke tanah Jawa, numbali tanah Jawa, dakwah di Jawa cuman sebentar. Setelahnya itu Syekh Subakir kembali ke negeri Yaman. Setelah Syekh Subakir kembali ke negeri Yaman, datanglah ulama-ulama yang alim-alim dan ahli riyadhah. Mergo mungsu wong Jawa niki nek gak petel tirakat mati. Mergo tanah Jawa niki tanah sing jalma mara, jalma mati. Tinggalane ilmu santet sing mandine ra karu-karuan gitu. Sehingga yang datang di Jawa ini benar-benar orang yang alim-alim. Oleh karena yang datang ke Jawa ini orang yang alim-alim, Syekh Jumadal Kubro niki sing beto Hizib napa nggadahi Imam Sadzili niku Hizib Nasor kali Hizib Bahr. Ini untuk mengalahkan kerajaan Mojopahit. Tapi memang ahli tirakat, tur alim-alim. Terus Syekh Ibrahim As-Samarqandi, putra dari Syekh Jumadal Kubro, mutrane malih Kanjeng Sunan Ngampel, dan seterusnya. Lah, para wali-wali songo sing alim-alim niki ketika datang di Jawa, ajarannya persis ajaran-ajaran yang diajarkan oleh kiai-kiai pesan. Allahumma sholli ala Muhammad. Madhab Syafi'i
akidai Asy'ariyah Maturidiyah, tasawufe nderek Imam Ghazali, nderek Syekh Junaid Abil Qasim Al-Baghdadi kali Imam Asy-Syadzili. Krono wali songo ulama-ulama yang datang di Indonesia niki ahli fikih, ahli tasawuf, tur ahli riyadhah, maka beliau-beliau datang ke sini ini ketika dakwah persis seperti dakwah Rasulullah. Luwes rahmatan lil alamin. Ketika Rasulullah datang di negeri Mekah, orang-orang Mekah niki bodo mundhekno Gunung Safa kali Gunung Marwah. Gunung Safa niki dipun sukani braula-braula, Gunung Marwah niki dipun sukani braula-braula. Ka'bah niki dikupengi kali brahala disembah. Ketika Rasul dakwah, budaya menghormati Safa dan Marwah, budaya menghormati Ka'bah niki tetap, tapi tidak menjadikan Ka'bah punden, Safa punden, Marwah punden, tapi nyune kepada Allah dan ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki jenengi ramah dengan budaya, cuman konten budaya niki dirubah diisi konten budaya ingkang Islam. Makanya nek kiai-kiai NU ini paham, bisa membedakan mana yang syariat, mana yang budaya. Kanjeng Nabi ketika diangkat menjadi Rasul, budaya orang Mekah semuanya sudah pakai gamis. Jadi Abu Jahal, Abu Lahab, orang-orang jahiliyah niki sedaya pakaiane nggih gamis. Mergo memang gamis niki pakaian budaya Arab. Ketika Rasul datang perintah agama, ketika kita berpakaian disuruh diwajibkan untuk menutup aurat. Maka budaya yang ada gitu, budaya yang ada pakaian gamis ini digunakan untuk infrastruktur agama. Ini namanya bisa memadukan antara budaya dan agama. Poro-poro wali songo ketika datang di Jawa gitu, ketika datang di Jawa, sarene wong Jawa ngeten iki pakaiane batik, pakaiane sarung, pakaiane baju koko, maka infrastruktur untuk menutup aurat niki nggih pakaian budaya Jawa. Allahumma sholli ala Muhammad. Tur dakwah wali songo niki luwes senengane wong Jawa niki cerita Mahabharata. Kali Sunan Kalijaga digawekne cerita wayang. Tapi diselipkan dakwah enten Semar Petro Gareng Bagong. Kesenengane wong Jawa niku lho nggih, kesenengane wong Jawa niku tidak ditolak. Maka ketika Rasulullah masih ada di Makkah dan Rasulullah nerima perintah salate Rasulullah pada tahun 12 Numina Nubuwah tenggene Mekah niki menghadap Ka'bah, kiblate Ka'bah. Tapi ketika Rasulullah hijrah tenggene Madinah, dan Madinah niki sing kathah wong Yahudi kali wong Nasrani, Rasulullah ketika sholat di Masjid Qiblatain, pas sholat duhur, ada ayat turun Rasulullah kiblate disuruh menghadap Baitul Maqdis. Krana napa? Ngerukun orang-orang Yahudi dan yang Nasrani yang ada di Madinah. Niki jenengi ketika berdakwah menghormati budaya lo.
Para wali songo nggih ngoten ketika berdakwah di Jawa di Indonesia ngeten iki menghormati budaya lho. Kiai-kiai nggih ngoten. Wali songo gawe masjid mergo wong Jawa niki senengane tabu-tabuan, masjid dipun paringi bedhug. Iki nek wong Wahabi haram. Nek cara wong Wahabi bid'ah. Nggih napa nggih? Wong Jawa niki nek enek wong mati niki dileki. Cuma nek biyen niku disumetno kemenyan, nggih to, disumetno kemenyan. Dina kaping 7 dileki disumetno kemenyan. Dina kaping 40 niki melekan malih disumetno kemenyan dupa kali cok bakal kali kesenengane sing mati niki. Senengane sing mati niku tela godhog, tela godhog-godhog niku ditata ngoten. Lah niki kalih wali songo senengane wong Jawa sing 3 dinanan, 7 dinanan, 40 dinuan, 100 dinuan niku ditetepno. Cuman isine nggih napa nggih? Nggih. Mila NU niki bisa memisahkan antara agama dan budaya. Dan NU ramah terhadap budaya. Kenapa? Karena setiap kabilah, setiap suku, setiap desa, setiap negara niki mesti punya budaya yang berbeda-beda dan tidak ada alasan untuk menolak agama. Kenapa? Karena substansi agama niki bisa kompromi dengan budaya. Ya napa nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya kiai para wali songo, para kiai-kiai niki luwes, boten keras. Boten negara niku kudu bendera niku kudu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus negara niku kudu khilafah boten. Wong memang sistem kenegaraan itu tidak ada yang baku di dalam Al-Quran dan di dalam Al-Hadis. Sampai ditantang kali Pak Mahfud MD. Coba itu yang punya konsep khilafah. Tunjukkan ayat, tunjukkan hadis yang menerangkan dan memerintahkan agar ada konsep baku wujud negara. Mari berdebat, mari dimusyawarahkan. Nek sampai itu kebenaran saya yang pertama kali ikut. Tapi memang tidak ada. Panjenengan menawi ningali tenggene fikih qadha gitu, tenggene Fathul Qorib, tenggene Fathul Muin, teng mriku niku namun dipun aturaken wa yajibu alal kifayah nasbul imamah. Gitu. Jadi hukume wong satu komunitas nek gedhe nggih sak Indonesia ngeten iki, nek rodok cilik nggih sak Malaysia, rodok cilik malih sak Brunei niki wajib ngedekne pemerintahan. Mergo napa? Rakyat niki nek mboten enten pemerintahan bubrah. Tukaran dewi-dewi, hukum rimba kados hewan tenggene tengah hutan. Laulal malik ladobal masalik. Kalau tidak ada pemimpin, rusak semuanya. Wajib niki ngedekne pemerintahan. Adapun bentuk pemerintahan niki sesuai dengan geopolitik sing wonten, sesuai dengan perkembangan. Cuman sing jadi presiden, sing jadi kepala negara berkewajiban untuk berbuat adil, jujur dan kemaslahatan kepada umat. Nggih napa nggih? Nggih. Makanya para wali songo niku terus diterusne kali kiai-kiai memang pondok pesantren pertama niki nggih ngampel gitu. Pondok pesantren pertama niku ampel gento sing kiai niku Mbah Kanjeng Sunan Ngampel, enggak ada murid malih sampai Hasan Besari, enggak ada murid Mbah Soleh Darat, enggak ada murid Mbah Hasyim Asy'ari, enggak ada murid-murid malih. Jadi pondok-pondok pesantren ini penerus perjuangan wali songo. Apa yang dilakukan oleh kiai-kiai pesantren ini persis seperti apa yang dilakukan oleh para wali. Makanya kan dikatakan, lah pesantren-pesantren ini
membuat organisasi namanya Nahdlatul NU niki pondok gede, pesantren itu NU kecil. NU dan pesantren niki pemegang estafet amaliyah, akidah dan sistem perjuangan yang dilakukan oleh para wali. Ngantos dipun aturaken dening Mbah Hasyim teng mriki. Dadi para wali songo enten sing dawuhna mulai abad 7 sudah ada di Jawa. Menurut enten mari tenggene sejarah mulai abad 9 tahun 900, tapi sing rame, sing jelas mulai keberadaan wali songo yang terorganisir iku abad 12. Para wali-wali songo ngeten iki amaliyai, akidai, ibadai podo. Nomor 1 madhab Syafi'i ing dalam babakan akidah niki dari Imam Hasan Al-Asy'ari kali Abu Mansur Al-Maturidi, di bidang tasawuf niki dari Imam Ghazali kali Imam Abil Hasan As-Sa'di. Akhire eneke reno-reno ngeten niki lho nggih, eneke ziarah kubur haram, semaan Quran haram, napa malih yasinan haram, berjanjian haram. Eneke ngeten niki dipun aturaken dening Mbah Hasyim niki mulai tahun 1303. 1303 niki nggih abad akhir tahun 18, awal tahun 1000 sangat. Mergone napa? Mergone di Arab Saudi niki nembe mawon terjadi pergolakan. Sing siyen iki suku Najd ya to, suku Najd sing kepalane niki Ibnu Su'ud niki gawe gerombolan. Mundak gede ngeten, sing gerombolan niki ulamae jenenge Syekh Abdul Wahab, sing akhire diarani akidah Wahabi. Sing Syekh Abdul Wahab niki nderek pemikirane Ibnu Taimiyah. Padahal Ibnu Taimiyah niki jane madhab niku madhab Hambali, piyambake urip tahun 600. Ibnu Taimiyah niku gadah kitab-kitab fikih kathah sanget, tapi tenggene masalah akidah memang enten bentene. Cuman akidah Ibnu Taimiyah niki dipun kembangaken dening Syekh Abdul Wahab sing tahun 1800 niki, terus diajaraken tenggene suku Najd. Basa niki pun gede bersekongkol kali Inggris kali Perancis. Mergo sedaya ngeten iki pemberontakan ngeten iki mesti enten cantolane golongan kapitalis. Sing golongan kapitalis niki mesti sing diincer niku sumber daya. Mulai nek panjenengan telisik HTI niki kantor pusate tenggene London. FPI niki gerakan sing kaya ngoten niku napa mungkin mboten enten sing biayani? Ndak mungkin. Di samping FPI punya agenda negara NKRI syariat, di samping HTI ini punya agenda khilafatul Islamiyah, tapi di balik niki sedaya ada kapitalis barat yang membiayai agar umat Islam niki tercerai berai. Arani proksi. Polisi, Pak tentara niki paham sedaya, itu proksi. Jadi pion itu perang jarak jauh yang dilakukan oleh para kapitalis di sana, yang tujuannya kalau negara-negara yang sumber daya alamnya melimpah ngeten iki pun perang, mungkin mesti Amerika dugi, Rusia dugi, China dugi. Royoan Freeport tenggene ngriko gitu, tenggene Arab Spring niki royoan sumber minyak. Gini apa nggih? Jadi kelompok Wahabi niku asale cilik tenggene daerah Najd niki. Terus mudak gede dibiayai kali Inggris kali Perancis, berontak tenggene kerajaan Arab Saudi sing jaman semanten rajane Raja Hussein. Makane tahun 1800 niku Mbah Hasyim sing mondok teng mriko.
Mbah Wahab sik mondok teng mriko, Mbah Bisri mondok teng mriko. Kan ulama-ulama pesantren iki bakdane ngaji ngene Mbah Khalil, bakdane ngaji teng ngene Termas, niku kan terus bodho mondok mriko. Teng mriko enten Syekh Mahfud Atur Musi, enten Syekh Nawawi Banten, enten Syekh Zaini Dahlan bodho mondok teng mriko. Teng ngene Masjidil Haram niki pengajiane tasik madhab arba'ah. Teng pojok mriko enten guru Syafi'i, teng pojok mriko keluargane Syekh Muhammad Al-Maliki ngulang madhab Maliki, sing teng mriko enten malih golongan Ahmad bin Hambal. Jadi tasih ahli sunnah wal jamaah. Cuman akhir abad 18 sampai permulaan abad 19 golongan ini berontak, dibiayai, dipersenjatai kali Inggris dan Prancis Raja Husain Guling. Sak sampune Raja Husain Guling, Ibnu Su'ud iki ngadeg dadi raja, akidah Wahabi kali Salafi. Iki sami cuman teng niku enten sekte-sekte. Akhire enten sing namung Wahabi, enten sing Salafi mawon, enten sing Salafi takfiri, enten Salafi reno-reno teng mriku. Salafi jihadi. Nggih napa nggih? Mila awake dhewe ngeten iki alhamdulillah nderek kiai-kiai pesantren sing kiai-kiai pesantren iki nerusno Islam ingkang dipun ugemi lan diajarkan dening para wali Muhammad. Lah, perbedaan antarane golongan ahli sunnah wal jamaah kali Wahabi. Wahabi niku sing diusung, nek HTI niki sing diusung khilafah. FPI sing diusung negara bersyariat. Tapi nek Wahabi niki isu yang diusung adalah pemurnian amaliyah agama. Pemurnian amaliyah agama niku kembali kepada Quran dan hadis. Murni baik di bidang ibadah maupun akidah. Di bidang ibadah piyambake menolak pemikiran madhab. Salate nderek Quran, salate nderek hadis, posone kembali kepada Quran, posone kembali kepada hadis. Ngeten iki mboten tinemu ngakal. Pertanyaannya, panjenengan nek maos Quran saged napa mboten kira-kira menemukan carane salat tenggene Quran? Mboten. Mereka niku namung perintahi aqimus shalah wa atuz zakat. Tetap melalui sahabat, melalui tabi'in, melalui ulama-ulama madzhab. Dadi ngrika niki wong golongan Wahabi niki boten purun, tafsir niki boten purun, sinau asbabun nuzul niki boten purun, sinaune namung Quran terjemah, pirose asli. Padahal memahami Al-Quran ini butuh ilmu nahwu, butuh ilmu sorof, butuh ilmu badik ma'ani, butuh ilmu mustalah hadis, butuh ilmu tafsir, butuh ilmu asbabun nuzul, yaitu kitab Lubabun Nukul, asbabun nuzul, Lisuyuti dan seterusnya. Boten mungkin. Milo nek mahami jihad keliru, nek mahami negara keliru, akhirnya carut marut kaya ngeten iki. Jihad sing dibunuh padha-padha wong Islami. Polisi Islam jaga ibadah dipateni. Ini apa nggih? Akar dari terorisme niki ideologi Wahabi dan ideologi khilafah. Mergo nek ideologi Wahabi akidahnya nanti akidah trilogi tauhid. Nek ideologi sing liyane niku kafir sedaya. Nek sing khilafah liyane khilafah niki tauhid. Nek pun tauhid sedaya oleh dipun mateni. Niki bahaya. Pentol-pentolane niku kaya-kaya yo tapi sing dijokno tetep anak buahe ya ta.
Jadi pemurnian agama nomor siji, pemurnian di bidang ibadah. Ibadahnya harus murni kembali kepada Quran dan hadis. Kalau tidak sesuai dengan Quran dan hadis niku makanya apa saja yang tidak dilakukan oleh Rasulullah bid'ah. Semaan Quran bid'ah, kendurian bid'ah. Makanya mereka niki mboten iso lemu-lemu kaya wong NU ora tau oleh berkat. Nggih ta nggih? Nggih. Wala wingi niki sampun diurekne sing diarani bid'ah napa, sing diarani sunnah napa. Wingi sampun dipunaturaken dening Mbah Hasim. Benar sesuatu yang tidak dilakukan oleh Rasulullah itu bid'ah, tapi tidak semuanya bid'ah niki sayyi'ah. Tidak semuanya bid'ah niki marjidah. Mergo napa? Kathah hal-hal sing baru sing sifate niku kreativitas kali inovasi, tapi enten cantolane hadis dan kados semaan Quran ngoten niku kan dalile nggih wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Cuma nek Kanjeng Nabi kali para sahabat biyen padha maca dewi-dewi. Saniki wong lengkong nek kon maca dewi-dewi ra tau katam. Akhire dienekne semaan bareng. Ya napa nggih? Sing nomor kalih pemurnian di bidang akidah. Tirose akidah-akidah yang dilakukan di luar mereka kados kita panjenengan sedaya niki akidah yang menyebabkan kemusyrikan. Krana napa? Turunan dari akidah kita gitu. Turunan dari akidah kita ini akan membolehkan ziarah kubur, membolehkan tawasul, membolehkan duwe keris, membolehkan apa niku? Niki. Lah ini kan turunan. Lah akidah yang riko niku trilogi tauhid. Trilogi tauhid niku napa? Nomor siji akidah rububiyah, tauhid rububiyah, nomor kali tauhid uluhiyah, sing nomor 3 tauhid asma wa sifat. Turunan dari trilogi tauhid niki mangke li khamsatun musyrik, maca manaqib musyrik, nggih maca selawat burdah niki maulaya sholli wa sallim niki musyrik, ziarah kubur sing jenengan biasane panitiane buta bathi niki nek bathi meneng ae nek rugi njaluk tambah biasane. Turunan dari trilogi tauhid niki musyrik. Mergane napa? Tauhid niku kudu uluhiyah. Uluhiyah niki dos pundi? Nek nyuwun, nek ndonga, nek nyembah kudu murni dhateng Gusti Allah. Sambat Kanjeng Nabi mboten oleh, sambat malaikat Jibril mboten oleh, sambat Syekh Abdul Qadir Jailani mboten oleh. Nek awake dhewe ngeten iki nek ndonga kan sambat to nggih. Sambat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula jenengan suwunaken dhateng Gusti Allah merga rumangsa nek awake dhewe ngeten iki ngamale buktine napa gawe kantor NU ora dadi-dadi. Iki lak nudune nek sedakoe titik ya umpama wong lengkong luman-luman pun dadi kenane. Sarene sedakoe titik senengane tawasul gitu. Nggih napa nggih? Nggih. Ini hati-hati loh gitu. Jadi konferensi NU niku disalap daerah-daerah pinggiran. Kajengi nopo? Kajengi NU ini tambah semarak sakit sami kali daerah pinggiran. Jadi mengki pra konferensi niki manggen tenggene Gudang, terus konferensi ini tenggene Ngelintong, terus napa niku pelantikane tenggene Rejoso. Sing paling siap konsumsi akomodasi paling gak patek siap dhewe Ngelintong. Rejoso tanggung jawab napa-napane tapi gak dipilih. Gundang yang ngoten tanggung jawab napa-napane tapi gak dipilih diteke Ngelintong. Kajengi napa? Kajengi Ngelintong bintang lemu. Makanya niki kula suwun ditata rantingi dan ditata ansore dan ditata muslimatin dan ditata mumpung enten alasane nata. Biasanya kapan bar diparingi konferensi biasanya tambah semarak, tambah barokah. Tur konferensi niku mboten enten duwe utang niku mboten enten. Iso-iso saldo. Kaya
iku Selasa Pon barang napa nate ten utang nate to nggih saldo panggan muktamar barang niku kalau teng Lirboyo niku lho saldo pun to pokoke nglengkong niki saldo. Jadi tawasul niki musyrik mergo napa uluhiyah. Nek awake dhewe mboten, awake dhewe niki tauhide ahli sunnah wal jamaah Asy'ariyah Maturidiyah. Tauhid awake dhewe terus pundi? Nggih kados ingkang dipun ucalaken tengene madrasah-madrasah niki. Awake dhewe niku duwe pangeran, carane awake dhewe mengenali pangeran, awake dhewe mengenali sifat-sifat wajibe Gusti Allah sing kathahe kali dosa nyumerapi sifatmu kali Gusti Allah sing katahe kali dosa. Tek ngriko nek awake dhewe niku substansi mana Pak Camat. Dadi cara awake dhewe ngeten iki dalile awake dhewe kengken maca Quran kalih ngrungokno Quran. Bentuke dos pundi niki kreativitas mergo zaman niki mboten padha. Wong biyen mboten damel mik saniki nggih damel mik. Nek kudune nek gak bid'ah-bid'ahan wong Wahabi niku nek maca Quran yo gak oleh nggih to gawe alon gak oleh budal teng masjid kudu numpak unta nggih to mboten oleh nek sedekah kudu kurma niku nek fair-fairan lho nggih to. Tapi nek awake dhewe niki perintah niki wujude rena-rena nek ibu-ibu didum setengah jusan nggih to. Mboten sah suwi-suwi tapi berkate gedhi. Enten malih sing dawa tapi oleh pelangan tok gitu. Kan rena-rena gitu. Lah negara niku nggih ngoten Pak Camat. Negara niki nek miturut NU NKRI niki sampun hilang. Pancasila ini tidak bertentangan dengan agama. Kenapa? Karena 5 sila yang ada di dalam Pancasila itu semua inti agama. Ketuhanan itu tauhid, kemanusiaan itu inti agama gitu. Permusyawaratan, keadilan, persatuan itu sedaya inti daripada Al-Qur'an. Cuman gak kudu dilapatno ngoten lho. Bedane niku ngoten. Nek ngriko niki napa-napa disimbulno. Tapi nek ngriki niki mboten disimbulno tapi intinya ini kita amalkan dengan tidak bertentangan dengan syariat. Mergo Kanjeng Nabi piyambak nalikane dugi tenggene Madinah, Kanjeng Nabi niki ugi membentuk negara bangsa. Lah nek unek-uneke HTI niki mendirikan negara khilafah saniki napa saged saniki pun enten PBB gitu. Amerika punya nuklir, Rusia punya nuklir. Mau negara ini disatukan menjadi satu di bawah khilafah Islamiyah sing Imamul A'dham gitu. Terus apa enggak diperangi kali Amerika apa enggak berantakan semuanya? Toh contoh sing pun berhasil gitu dari gerakan-gerakan mereka niki bukan berdirinya negara yang damai tapi malah hancur ditingali tenggene Libya niki gerakan-gerakan golongan radikal hancur lebur tenggene Syria hancur lebur. Makanya cara Mbah Maimun hari ini negara ini yang negara bangsa karena geopolitik sudah begini. Kan geopolitik itu berkembang. Ketika Rasulullah di Mekah, Rasulullah minoritas. Cuman berapa ratus orang. Ketika di Madinah agak besar, tapi tetap Yahudi, Nasrani, Majusi tetap besar. Makanya negara bangsa. Ketika sudah periode Sayyidina Abu Bakar Umar, niki ekspansi kuat gitu. Akhirnya negaranya bentuk khilafah. Tapi kan terus terjadi perang salib, terusnya. Ini geopolitik perkembangan. Makanya di dalam Al-Quran ini perintahnya universal. Perintahnya namun nutupi aurat, tapi pakaiannya tidak disebut. Nah, karena apa? Pakaian ini akan berkembang sesuai dengan desain dan modenya zaman. Intinya kita ambil menutup aurat. Tapi nek biyen kan boten enten sing macem-macem ngeten iki kan boten enten gitu. Niki mengke perkembangan malih. Dan nek perintah menutup aurat iki disebut nih sekalian bentuke niku jenenge mboten Quran mangke. Nek Quran niki kan ijaz sastranya tinggi universal. Agar Al-Qur'an ini bisa berlaku sepanjang zaman, isinya juga harus universal. Nggih napa nggih? Makane
pun awake dhewe ngeten iki nderek para kiai-kiai pondok pesantren, nderek Nahdlatul Ulama. Allahumma sholli ala Muhammad. Bolak-balik to kula aturaken jangankan sing cilik-cilik, pokoke ahli hadis kados Imam Bukhari niku madzhabe Syafi'i. Syekh Abdul Qadir Jailani ini keratune wali madzhabe Syafi'i. Madzhabe Hanafi. Abil Hasan As-Sadili niki waliullah madzhabe Syafi'i. Imam Ghazali madzhabe Syafi'i. Jemeneh sing alit-alit ngeten niki sing tiyang sing hebat-hebat mawon tetep tamadhub bil madzhab al-arba'ah. Nggih napa nggih? Mila awake dhewe mboten salah. Teng mriki dipun aturaken ket biyen ajarane tiang-tiang biyen iki kubi ahlul bait. Remen dateng wa mahabbu ahlul bait. Memang wong NU niku remen dateng ahlul bait sedaya para habaib dipun hormati. Sing ngurmati para habaib niku sinten liyane NU? Nenten NU. Cuman Habib habaib niki rena-rena. Nggih napa nggih? Ana sing wateke keras, enten sing alon-alon. Ana sing ilmune pepek, ana sing ilmune tinggi. Padha karo putra kiai ngoten niku enten sing purun ngaji, enek sing nongkrong gitu. Tapi sedaya putra kiai dihormati, tapi sing dieloki, sing cocok kali syariat sing gadah. Mila para habaib ngoten ajaran Wali Songo, ajaran guru-guru kita, kiai-kiai kita tetep mboten oleh menghina ahlul bait, ya ta nglarakne ahlul bait awake dhewe tetep remen hormat dhateng ahlul bait, tapi sing didereki ahlul bait ingkang ilmune, akidahe, lampahe, akhlake niki cecek kalih syariat. Berkot tengene syariat itu mboten enten berontak tengene pemerintah niki mboten enten. Tengene NU niku fitnatun tadum khairun. Sultanun dzulum khairun min fitnati tadum. Sultanun dzulum khairun min fitnatin tadum. Dadi presiden sing dolim, sing jik enek korupsine, ketangkep loro iki ya. Menteri Sosial kali Menteri Kelautan ya niku jenenge sultan sing golek sultan sing sempurna niku mboten enten lho ya. Wong Khulafaur Rasyidin sekawan niku sing mboten terbunuh sinten namung setunggal Sayyidina Abu. Apa ana wong adile ya ta adile jujure sederhanane ngumpuli Sayyidina Umar. Ngoten mawon sing kathah sing mboten trima Sayyidina Umar dipun pejahi. Napa ana khalifah pemimpin sing ngumpuli Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman iku masyaallah lumane hafal Quran mantune Kanjeng Nabi. Boten mesti dipejahi. Apa ana pemimpin presiden sing ngumpuli Sayyidina Ali. Wong Kanjeng Nabi dawuh ana bahrul ilmi wa ali babua. Aku ki segarane ilmu Sayyidina Ali niki lawange ilmu sedaya thariqah niki sanate Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nggih pateni. Apa ana khalifah sing ngadile ngumpuli Umar bin Abdul Aziz? Mboten. Umar bin Abdul Aziz niku enten tamu ditekoki Pak Camat. Niki keperluan apa niku kecamatan apa keperluan arepe ngaturi aku mantu ngoten. Berarti ngaturi jenengan mantu mulih nang omahku aja sampe gawe lampu ning kecamatan. Ora enek camat sing kaya ngoten niku. Jadi Umar bin Abdul Aziz niku pun poet yang adil. Niki mawon matine terbus. Makane dipimpin Pak Karno nggih gak trimo, dipimpin Pak Harto sing dikoreksikan eleke tok mawon ya ta. Gus Dur niku napa ana wong pintere adile ngumpuli Gus Dur. Presiden tapi ra duwe napa-napa niku lah Gus Dur ya ta. Lintu-lintune mari dadi presiden sugih. Gus Dur mboten gadah napa-napa niku mawon diguling. Nggih napa nggih? Nggih. Mila nggih berontak terhadap negara itu tidak ada. Dene amar ma'ruf nahi munkar niki tetep ning carane ana kaifiahe miturut syariat. Pun pokoke NU ngoten nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Lomo